وصحبه وأزواجه وذريته وإخوته أجمعين وإلى جميع الأخيار والرسل والأولياء والشهداء والصالحين وإلى جميع الأخيار والرسل والأولياء وإلى حضرة الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam situn utawi perkara 6 iku man utawi wong iku jahat teka sapa man biwahidatin kelawan gawa siji minhuna saking situn jaa mongko teka sapa man walaulan iku teteka iman ngadu yaumil kiamati utawi janjine dina kiamat takulu ngucap apa kula wahidatin saben-saben kang siji minhuna saking situn kodekana temen ana sapa man iku yakmal ngamal sapa man bi kelawan ingsun as-sholata ing salat wal hajja lan haji wa zakat lan zakat wa siyama lan poso wa ada al amanati lan nekake titipan nekake amanah wa silaturahmi lan nepung sanad. Cara ngendikane Kanjeng Nabi 6 perkara sapa wonge teko bali nang dina kiamat besok kelawan gowo laku salah siji di antara 6 itu akan bisa menjadi saksi yang dhewene termasuk wong sing bagus. Mula wae dhewe syukur-syukur 6 iku iso nglakoni. Syukur-syukur nek ora ya paling ora iku ya wae dhewe 4 3 lah paling dah. Di situ menjadi wahidatin minhuna ja'a walau ngadu yaumul qiyamah takulu wahidatin minhuna kotekana yang malu bi sholat gowo salah siji di antara Nabi termasuk wong iku ngamal nang kersane Kanjeng Nabi nglakoni tindak laku Kanjeng Nabi syukur sholat yo haji yo zakat yo poso yo nekake amanah yo gelem silaturahmi luwih kuat saksine ngan Abi Umamah situn utai perkara 6 iku man wong iku kuna ana apa situn ana iku fi dalem kana mongko ana sapa man ana iku mukminan wong mukmin hakon kelawan nyoto isbahul wudu'i yo nyempurnake wudu wal mubadiratu lan agi-agi ila sholati maring sholat fi yaumi dijlin ing dalem dina kang akeh mendung wa kasratu shaumi lan akeh puasa fi siddatil hari ing dalem banget panas wa qatrul a'da'i lan mateni mungsuh bisa iki kelawan budak wa sabrulan sabar ala musibah ing atas musibah wa tarkul maro ilan tinggal poro batu wa ikana lan senajan ono wa ing utai
Wa in kunta lan senajan ana sira ana iku muhiqqan wong kang bener. Dadi nek cara ngendikane Kanjeng Nabi sapa wonge iso nglakoni nggawa ngamal salah satu di antara enam iku diarani wong sing iman. Ya wudu, nyempurnake wudune ya nek waya salat yo lek sak salat. Ora seneng ngendhi salat iku ora mukmin. Mula ditenane angger waya salat kok lek salat iku tanda orang yang mukmin. Imane kuat, dadi wong ora bukan diukur dari Islami. Ora diukur saka muslimi, tapi wong diukur saka keimanan. Islamo nek imane ra kuat lho. Wah, wis mendeli sampe naik dhewe. Mula diukur saka keimanan. Imane kuat berarti semakin apik. Ngan Abi Sayyidin situn utawi 6 iku min asroti saati setengah saking tetengeri kiamat. Mautan yo akeh wong mati. Wafat sahu baitil muqaddasi lan bedae Baitul Maqdis. Wa ayuto lan den wae sapa arjul wong lanang alfa dinarin ing 1000 dinar. Fayatasah khotuha mongko bendoni sapa rajul ing alfa. Wa fitnatun lan fitnah yadkhulu kang mlebu apa kharuha panasi fitnah. Baita kulli muslimin ing omahe saben-saben wong muslim. Wa mautun lan mati yahudu kang ngalap apa maut finasi ing dalem menungso. Kakung asil konami koyo kandele wulune wedhus. Wa ya dira lan yen to nyidrani sapa arum wong ro. Wa yasiruna mongko nuli padha lumaku sapa ro bisa manina kelawan bisa manina bidan kelawan 80 gendera kelawan 80 gendera tata kulibidin ing dalem isore saben-saben gendera isna asaro utawi 12 apane alfa euni. Ngan muadin situn utawi 6 sita tu asya utawi 6 perkara iku tubitu mlebur apa sita tu asya al a'mala ing pira-pira amal. 6 bisa mlebur ganjaran. Dadi no akhirat iku besok catetane ngamal ning nglakoni iku ijek ana catetane ijek. Tapi yang hilang iku ganjarane. Al istighalu siji yo ketunggul biuyu bil khalqi kelawan cacate celane menungso makhluk. Ketunggul siji. Nomor loro kakusmatul qalbi lan atos ati. Wa hubbud dunya lan demen dunya. Iki bisa ngilangake ngamal. Demen dunya iki maksude apa? Awake dhewe kesenengan le golek duit, golek kesenengan dunya tapi nglalekne karo kewajiban Gusti. Itu sing diarani wong seneng dunya. Iku nek wong nyambut gawe waya leren-leren, waya diundang rombongan, waya silaturahmi yo kita tegoni. Bismillahirrahmanirrahim. Wakilatul khayal lan sidi isin. Dadi wong suram
Watul amali lan dawane angen-angen. Wazolimun lan nganiaya layang tahi kang ora mareni apa dolimu. Senengane nganiaya ora tau gelem mareni, kuwi ngilangake ngamal. Wis wato sira karuan. An Adi bin Hatim situn utawi situ majlisin utawi situ majalisin utawi 6 pira-pira majlis. Iku al mukminu utawi wong mukmin iku dominun den tanggung ngalallahi ing atase Allah. Makana ing dalem selagine ana sapa mukmin ana iku fisein ing dalem suci-suci. Minha iku setengah saking sitatu majalisi fisabilillahi ing dalem dalane Allah. Au masjid di jamaatin utawa masjid krana jamaah. Au idamaridin utawa tilik umroh. Au fi janayatin utawa ngiring nekani jenayah. Au fi baitihi utawa ing dalem omahe wong. Au inda imamin utawa ana ing sanding imam muksidin kang adil. Yang zuruhu kang ngegungake sapa wong ing imam. Wa tawakkiluhu tegese ngegungake sapa wong ing imam. Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Umar sitatun utawi iku la'an tu nglaknati sapa ingsun ing sitatun. La'anahu nglaknati ing sitatun sapa Allah Gusti Allah. Wa kullu nabiyyin utai saben-saben nabi iku mujabun den sembadani. Azza itu yo wong kang nambahi fi kitabillahi ing dalam kitab Allah. Nambahi 1 huruf, nambahi 2 huruf. Quran itu bakal dilanati Gusti Allah, dilanati kanjeng Nabi. Lan para nabi juga melaknati. Wal mukadzibulan wong kang gorohake bi qadarillahi kelawan qadare Allah. Gorohake sifat kekuasaannya Allah. Wal mutasalitu lan wong kang merintahi bil jabar di kelawan nyerang di maksa. Jadi merintah maksa. Fayyuja mongko fayaizu mongko mulyake sapa mutasalit bidzalika kelawan jabarut. Man yo wong adalah kang ngesorake sapa Allah Gusti Allah. Wa yadulu lan ngesorake sapa mutasalit man ing wong a'azza kang mulyake sapa Allah Gusti Allah. Wal mustahil lan wong kang milang-milang halal li haramillahi maring haramnya Allah. Wal mustahil lan wong kang mustahil lagi min ngakruti saking ahli umat insun. Maning perkara haroma kang ngaromake sapa Allah Gusti Allah. Wa tariku lan wong kang ninggal sunnati maring sunah insun. Ngan Aisyah anin Umar satakhruju bakal metu apa narun geni. Bakal metu apa narun geni. Min hadri mautin saking hadrul maut saking tanah hadrul
Hadramaut mau ki saka negara Jazirah Arab. Wijine tanah Hadramaut. Qabla yaumil Jumati dalam sadurunge dina Jumat. Tasuru giring apa an-nasa ing menungso. Jadi satah junarun kuwi suatu saat bakal terjadi metu geni giring menungso. Nah ning Umar satruma utawi aling-alinge barang baina ayunil jini di dalam antarane peninggalan atau pandangan jin, peninggalan jin. Wa aurati bani Adam lan aurate menungso. Ida dakhala rikalane mlebu sapa adhum salah siji bani Adam. Al khala ing jamban. Iku ayakula yen to ngucap sapa bismillahi minal khubusi wal khaba'is utawa bismillahi Allahumma inni a'udzu bika minal khubusi wal khaba'is. Utawa awake dhewe ketika nganggo celana iku maca bismillah. Ngendikane Kanjeng Nabi. Kuwi jin, kuwi ora bakal iso weruh ngawrate manungsa. Jin iku ora iso weruh ngawrate manungsa ketika awake dhewe nganggo celana maca bismillah. Utawa ketika awake dhewe mlebu nang WC nopo lae a'udzu bika minal khubusi wal khaba'is. Nah ini awake dhewe ketika nganggo celana kok ora maca bismillahirrahmanirrahim senajan tutupan nganggo celana jin iso ora. Dadi tutupe apa? Maca bismillah iku tutupe. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan aliyin satru baina ayunil jini utawi tutupe antarané peninggalan jin wa aurati bani Adam lan aurati anak Adam. Ida wadoa rikalane nyelehake sapa adhum salah sijine bani Adam saubahu ing dodone anak iku ayakula yen to ucap sapa bismillah. Wis saking-sakinge awake dhewe bismillah. Nek digenep yo bismillahirrahmanirrahim. Jadi nyelehake nuwun awak nyelehake semua nganggo celana iku mau maca bismillah iku wis tutupe. Dadi tutupe mripate matane jin iku ora bakal iso weruh awrate manungsa ketika awake dhewe nutupi aurat dengan membaca bismillah. Ngan Anas satrul imami utawi aling-alinge imam iku satruman aling-alinge wong khalfahu kang ana burine imam. Ngan Anas sata saroba bakal ngombe bakal minum sapa umat ingsun mimba disanging sawise ingsun al khamra ing arak. Yasumuna padha ngarani sapa umat ing khamar bighairi ismiha kelawan tanpa jenenge khamar. Terjadikan tadi Kanjeng Nabi ngendika biyen iku sak bubarku iku umat-umatku iso padha ngombe arak. Tapi le jenenge arak iku ora nganggo jenenge arak. Jenenge werna apa jenenge lane paling werna kuwi. Wis mate ora iso. Awake dhewe ora kenal wis jenenge nyoba. Jadi yo bener no, ngendikane Kanjeng Nabi terjadi kan saiki jenenge apa sepuro. Bukan arak meneh jenenge. Yakunu ana apa aulu kang nulungi umat ngalasul biya ing atase minum khamr iku umaroe
Terus Kanjeng Nabi ngendika, terus sesuk sing iso ngelingake wong sing mendem-mendem ngombe arak iku ora kiai, ora ustaz, tapi sing iso kudu umarok. Wah nek kiai karo ustaz mesti ora dicekelek, pokoke surat di buku belas. Surat di buku belas dadi umarok. Lah nek umarok angel iki malah mendem dhewe saya tambale teman-teman malah iku. Saya tambah meneh. Rawahu Ibnu Asakir dengan Kaisani. Wis Kanjeng Nabi nang ngendika pasti benar. Satu tahu bakal den buka. Alaikum ing atase sira kabeh. Apa arduna piro-piro bumi. Wa yakfikum lan nyukupi ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Fala yujizu mongko ora apes. Fala yujizu mongko ora apes sapa ahadukum salah siji nira kabeh. Ayulahiwa yen tolahan sopahan bi ashamihi kelawan jembarini Amir. Ngan Uqbah bin Amir satu tahu bakal terbuka alaikum mengatas siswa kabeh apa dunya. Hatatan jitu sehingga podo mais-maisi sapa sira kabeh buyu takum ing omah ira kabeh. Kama tunat jadu kaya oleh den mais-maisi apa al-Ka'bah Ka'bah. Fa antum mongko utahe sira kabeh al-yauma idal iki dunya. Fal al-yauma idal iki dina dunya. Iku khairun apik min yaumi idin tenimbang saking dinane satu tahun. Dengan Abi Juhaifah satu tahun bakal dibuka apa masyarikul arti jagat wetan wa maghori dua lan jagat kulone adun ngala umati ing atase umat ingsun ala eling wa amal wa utai ngamali masyarikul ardi iku finari neraka ilaman kecuali wong itako kang wedi sapa men Allah ing Gusti Allah wa adala nekake sapa men al amanata ing amanah. Anal hasani mursalah satu tahuna bakal buka sira kabeh manabita syekhi ing negara kang adoh. Kan Muawiyah 10 bakal tinemu apa fitanun pira-pira fitnah. Alqa itu utai wong kang jumenengi fiha endal fitnah iku khairun wa apik minal Alqa itu utai wong kang nglungguhi fiha endal fitan iku khairun wa apik minal qaimi tinimbang sange wong jumenengi. Wal qaimu utai wong kang jumenengi fiha endal fitan iku khairun wa apik minal masyi tinimbang sange wong mlaku. Wal masyi utai wong kang mlaku fiha endal fitan iku khairun wa apik minasai tenimbang saking wong kang mlayu. Man utai wong iku tasarrufa marek sapa men laha maring fitan tasarrufa ngerusak apa fitan ing wa man utai wong iku wajadan nemu sapa man fiha indal fitan malja'a ing ngungsi au mu'adzan utawa ban ngrekso
falayu adibu mongko nglindungo utawa amre ame kareksa sapa man nglindungo sapa man ing mal jahat. Nah, Nabi Hurairah satakunu bakal tinemu sapa Umaro fatarifuna mongko kenal sira kabeh watakiruna lan padha ingkar sira kabeh faman mongko te wong iku kali asmin sapa men bari amung barang sapa men faman te wong iku angkara ingkar sapa men salimah slamet sapa men walakin naman lan tetapine wong iku radhiya ridho sapa man wa tabi'a lan anut sapa man. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi maksud surah ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi sok zaman akhir iku ana sing jenenge Umar. Awake dhewe kenal, sira kabeh kenal karo Umar kenal. Awake dhewe karo pemimpin iku. Tapi kenali awake dhewe iku sebenarnya ora seneng batung ki ora ingkar awake dhewe iku singkar, karo pelaku-laku iki ya terus singkar. Faman kaliya bariya, awake dhewe ingkar sering karo laku-laku kuwi, awake dhewe insyaallah dadi wong sing slamet. Ya, bakal slamet. Tapi wong kuwi malah ora ingkar, tapi walakin aman radhiya wa tabi'a, tapi wong kuwi malah doman melu-melu. Ora dadi wis Umar iki iso rumpet ora karuan kenae, awake dhewe kenal, nek awake dhewe ingkar iku insyaallah slamet. Nek malah melu-melu ya malah. Tapi Kanjeng Nabi ngendika malah wong akeh sing do melu. Mula kaya kahanan zaman-zaman kaya ngene iki wis aneh awake dhewe mergo didhisiki Kanjeng Nabi. Umar elek iku malah banyak pengikutnya. Malah sing apik itu dibenci, bisa juga malah dikeluarkan. Soal ketika Kanjeng Nabi zaman biyen. Ngan Umi Salamah satakunu bakal tinemu badi dalam sausi ingsun. Apa hanatun wahanatun penggawe ngombe arak. Faman mongko te wong iku rae tumu weruh sapa sira iman faroko hale misai sapa men al jamaah ing jamaah ayuri tu to ngarepake sapa men ayu fariko ing yen to misah sapa men amro umat Muhammadin ing perkarane umat Muhammad kainan hale wong kang ono man yo wong kang ana sapa man faktuluhu mongko madanana sira ing man fa inna yadallahi mongko sak temene kekuasaane Allah iku alal jamaati ing atase jamaah wa inna syaitana sak temene syaitan iku ma'aman satane wong faroko kang misah sapa man al jamaata ing jamaah yang kadu hali negar sopo syaitan satakunu bakal tinemu sopo umaro tasgiluhum nungkulake ing umaro opo asya'un suci-suci yu akhiruna podo ngakhirake sopo umaro as-sholata ing sholat ngan baktia saking waktune sholat faj'alu mongko dadene sira kabeh salat aku ing salat sira kabeh ma'ahum satane umaro tatawuan ing salat sunah ngan ubadah tapi somit satakunu bakal tinemu bakti ing dalem sawise ingsun sapa aimatun pira-pira pemimpin utawa pira-pira umat yu akhiruna kang padha ngakhirake sapa aimah
as-sholata ing sholat ngan mawaki tiha saking pira-pira wektune sholat. Soluha padha sholat sira kabeh ing sholat liwat tiha mari wektune sholat. Fa idza hadartum mongko arep hadir sapa sira kabeh ma'hum sartani aimah as-sholata ing sholat as-sholu mongko sholat sira kabeh. Ngene Umar satakunu bakal tinemu alaikum ing atase sira kabeh. Sapa umarahun pemerintahan Umar mimbadi saking sawise ingsun. Yak murunakum padha perintah sapa umarah ing sira kabeh. Bima kelawan barang la ta'rifuna kang ora weruh sira kabeh. Wa ya'maluna lan padha ngamal sapa umarah. Bima kelawan barang tungkiruna kang padha ingkang sira. Falaisa mongko ora ana sapa ulangi kamu umarah alaikum ing atas sira kabeh iku bi aimatin kelawan pemimpin. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi zaman-zaman akhir kanjeng Nabi ngendika sejak zaman biyen wis disi kanjeng Nabi ngendika bakal tinemu sok zaman akhir pemerintahan sabari ingsun uripe iku mau do perintah nang umat do perintah nang rakyat kelawan perkara sing ora awake dhewe ora ngerti blas. Jadi ora ngerti gedung diulis pokoke kono gawe kono perintah wayak maluna. Rakyat wis padha nglakoni itu. Padahal sebenarnya awake dhewe bimantung biru, awake dhewe wis ora patut cocok blas. Wale samulai kali wong sing perintah tanpa dingerteni nganggo tindak laku kanjeng Nabi wis termasuk dia bukanlah seorang pemimpin. Mulai kalikum bi aimati anu bada temne somin satakunu bakal tinemu sapa aimatul imam mimbati sange sawise ingsun yakuluna kang padha ngucap sapa aimah fala yuraddu mongko ora den balekake alaihim ing atase aimah apa kauluhum pengucape aimah yatako hamuna nyemplung sapa aimah finari ing dalem neraka kamata ko hamu kaya oleh den jemplungake apa al-girdatu kethek utawa monyet. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Muawiyah satakunu bakal tinemu apa fitnah pira-pira fitnah. Yusbihu dadi esuk sapa arjulu wong lanang. Fiha ing dalem fitnah. Iku mukminan mukmin. Wayamsi lan manjing suri sapa rajul kafirun hali kafir ilaman kecuali wong ahya bukan nguripake iman sapa Allah Gusti Allah bil ilmi kelawan ilmu. An Abi Umamah satakunu bakal tinemu apa fitnah domaun kang budek bukaun kang bisu umyaun kang butuh. Jadi fitnah sing bakal fitnah iku bakal tinemu awake dhewe iki bakal nemoni fitnah. Fitnah iku budek bisu surat sapa rupane man utahi wong iku asrofa maring sapa man lah maring fitnah. Ing tasawufa marek apa fitnah lahu maring man wa israful lisani lan marke lisan fiha indal fitnah iku kawuku isaifi kaya tumibane pedang. Satakunu ngan Abi Hurairah satakunu bakal tinemu apa adasu bid'ah wa fitnatun lan fitnah
wa firqatun lan pecah belah, wa tilafun lan pasulayan. Fa ini stato mongko lamun kuwasa sira antakuna yen to ana sapa antakuna yen to ana sira ana iku al-maktula kang dipateni lal qila ora wong kang lal qila ora wong kang mateni faf'al mongko gawe sira ngan Khalid bin Urfato saat kuno bakal tinemu alaikum ing atase sira kabeh sapa aimatun imam yang lingkuna kang padha miliki sapa aiman arzakum ing rezeki ira kabeh ya dasunakum padha cerita-cerita sapa aiman ing sira kabeh fayak dibunakum mongko ngorohake sapa aimah ing sira kabeh wa ya'maluna lan padha ngamal sapa aimah fayasiuna mongko padha nglakokake sapa aimah al amala ing amal layar duna kang ora rido sapa aimah minkum sanging sira kabeh hatta tusimu singgo gawe sira kabeh kopi kahum ing alane aimah wa tasuddaqulan benerake sira kabeh kadebahum ing gorohe aimah fa'atuhum mongko aweo sira kabeh ing aimah al haqqo ing hak marodu ing dalem selagene rido sapa aimah bi kelawan hak faida tajawazu mongko kalian ngliwati pelanggaran sapa aimah faman mongko ta wong iku kutilan den pateni sapa men ala dalika ing melarat ing atase aimah fawa mongko utaiman iku syahid wong kang mati syahid. Maksudnya gini, kalau ketika dikaji Nabi sataku alaikum aimah zaman akhir iku besok ana pemimpin sing bakal miliki duweni nang rezekimu berapa ya dusunaku payak dibuna terus pemimpin iku padha cerita-cerita nang sira kabeh ngene iki dadi mereka sebenarnya rezekiku bagiane wedene tapi pemimpin itu mereka utuh digorono wayak maluna wayasuna amal terus akhirnya rezeki itu dilakoke karo pemerintahan sehingga pemerintah itu ora lilo nek rezeki itu diberi karo rakyat padahal wedene rakyat tapi pemerintah nek diberikan kepada dia sing ngahai pemerintah ora lilo ora hatta tosin. Terus akhirnya rakyat karena kalah ya wis teko menang. Rakyat akhirnya menang. Hatta tosinu qabiyahu. Lem menang iku ya wis lah pokoke menang gawe apik pemerintah iki suruh sakarepmu eleke suruh kan. Wa tasuddaku kadbata. Fa'atul haqqo manut. Jadi wong sing duweni berhak iku ngewehake barang hak diberikan kepada pemimpin ini. Faidah tazawu. Lah akhirnya sing duweni berhak nampa iku akhirnya faidah tazawu faman kutila. Sing duwe berhak iku akhirnya lapor begini. Wah iki wae Pak sampean ku ora bener nang ngono. Lah akhirnya pemerintahane pemimpin iku lho kowe ngaruh sing ngatur ki aku apa kowe iki ora ngerti apa kowe iso entuk mergo sapa wong ora ono wong kaya akhire pemerintah iku mateni wong koyo pateni akhire yang berhak menerima itu malah dipateni kalau pemerintah fatwa syahid orang yang dibunuh itu adalah orang yang mati syahid sebenarnya cara ngendikane kanjeng
orang yang punya meluruskan perbuatan itu. Ngan Abi Salamah satakunu. Jadi akhirnya ya jiwanya seperti itu. Jadi jiwanya awake dhewe sebenarnya itu mendidik, memberi pelajaran, tapi di sisi lain memberi kesempatan mesake sebenarnya tidak mendidik, sebenarnya tidak mendidik. Satakunu bakal ono apa ma'adil tambah yahduruha kang hadir ing ma'adil sapa saror nasi alane manungsa. Jadi zaman akhir itu akeh pertambangan iku akeh. Tapi yang menambah bahan yang dikeluarkan Allah dari bumi itu adalah elek-elek manungsa. Akhirnya dijual dengan orang lain, dijual akhirnya rakyat tidak dibagi, bisa dibagi malah rekoso tuku seperti itu. Nanti zaman akhir bukan Nabi kan terjadi kan satakunu ma'adilun yang duluan salunas. Jadi Gusti Allah itu dadeke pertambangan ono pura iku akeh. Tapi yang mengelola itu mau ya kono mau elek-elek manungsa. Jadi rakyat ora dimakmurno malah tuku tidak. Akhirnya sebuah orang itu terjadi kabeh. Serang ngendikane Kanjeng Nabi. Kan rajulin min Bani Salim satahajaruna bakal pindah sira ila Syami maring Syam. Fayuftahu mongko bakal den bedah apa sang lakum kanggo sira kabeh. Wayang kuno lan ana iku fikum ing dalem sira kabeh apa daun penyakit. Kadumali kaya dinudul awil kazati utawa tugulan daging. Yahudu tumerap apa dak penyakit itu. Bimurokir rajuli kelawan ngisore bimurokir rajuli kelawan ngisore wetenge wong lanang. Yastashidu bakal nyakseni sapa Allah Gusti Allah bi kelawan ta anfusahum ing awak dhewe mukminin. Wa yuzakilan bersihake sapa Allah bi kelawan ta amalahu ing amale mukminin. Ngan mu'ad sajdah sahwi utawi sujud loro sahwi bisolati ing dalem salat iku tatsjiyani nyukupi kanuni mingkuli ziyadatin saking saben-saben tambahan wa nuksonin lan sudut sunnah sudut kaya dene dalam salat ya. Dalam salat iku kan ono tahiyat. Kaya tahiyat itu ada yang membaca sholawat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Iku sak akhirnya. Dan mula ada sing gawa sayyidina, ada yang tidak membawa. Sing siji Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Siji Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sholaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala uwi sing nganggo Sayyidina wa yazidu bilafdi Sayyidina layatu fi sholat dibuka ikono kita Fathul Mu'in itu ono untuk bacaan tahiyat. Iku orang dadeke bahayane sholat. Jadi orang batal lagi, itu orang rusak sholat. Jadi membaca Allahumma sholli ala Muhammad boleh, terus ditambahi Sayyidina juga boleh, tidak membatalkan sholat. Kenapa Fathul Mu'in buka lomba nerangake tasawuf.
Bismillahirrahmanirrahim. Ngana Isa. Bismillahirrahmanirrahim. Sajda tasawwi utawi sujud loro sawi iku badha taslimi ing dalem sawise salam wa fi malan iku tetep ing dalem sajda tasawwi iku tasawudun tahiyat wa salamun lan salam. Ngan Abi Hurairah bin Mas'ud kaya dene wong salam. Dadi pamane ini salah. Ini awake dhewe seperti ngaji. Ning ngaji kudu tekan. Saiki ana wong salah iku lali umpamane kaya lali tahiyat awal. Ya. Lali tahiyat awal. Lah saiki wis munggah, wis sampai tidak. Mesti wis tangi. Bahkan wis banyak yang cara wong ngadeg iku wis karek sithik ngurusi. Wis akeh tangi daripada buku wis. Terus kelingan dheweke aku ninggal tahiyat awal. Ning lek ngadeg wis akeh melu. Terus akhirnya gogo meneh maca tahiyat awal. Kuwi nek dekne ngerti, nek dekne ngerti bener-bener tau ngaji nek ngerti, lek gogo kuwi ndadekake batal salat itu larangan. Ning sengaja tetep mergo ninggal apa mergo lali tahiyat, ning ngerti hukume tahiyat iku sunah tahiyat awal. Dan dek wis ngadeg kok gogo meneh kuwi dadi batal salate. Kok disengaja gogo tetep batal salatnya. Ini nek kanggone wong suka ngerti, yo ngaji iki memang nyundel bojo. Wong kan ora nyundelan. Ora ngerti nek wis meh ngadeg lurus, aku ki kudu ninggal tahiyat sih wah iki malah dosa. Terus gogo. Nek bagi orang yang tidak tahu hukum itu tidak membatalkan sholat karena dia memang dodok wis terang apa kurangnya kalau belas itu tidak batal. Tapi namanya awake dhewe cerdas pikirannya kok disengaja lali tahiyat wis ngadeg meh lurus malah lali tahiyat nggo meneh iki batal salahnya. Jadi wong Gusti Allah iki kayak pikiran kan Gusti Allah, tapi kan ada yang mafhum, ada yang ghairu mafhum. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Abi Hurairah wa Ibnu Mas'ud sikhun nisa'i utawi sikhun nisa'i utawi adu verjine wong wadon iki mufaqih iku zina bainahuna ing dalem antarane nisa iki padha karo wong lanang juga sama. Orang mau wedok, nanti ada mau wedok, adu verjine wedok itu yo zina. Lanang semono uga, lanang kok perang, helm karo helm ini tetap yo zina hukumnya karena bukan. Lanang wedok karo lanang, wedok karo lanang, iki nak belum ada ijab kabul tetap hukumnya zina. Ini nak wis apa? Ada akad nikah ijab kabul itu baru namanya menjadi ibadah kan seperti itu aturannya. Jadi wedok itu tetap hukumnya zina sama. Ngan wasilatin sakhofatun utawi aran kurang akal bil mar'i kelawan wong siji iku ayas takdima yen to amrin laden sapa mar'i dhaifahu ing dayuwe mar'i. Anik ni Abbas sadidu gawe bener sira kabeh wa qoribu lan marko sira kabeh. Anik ni Umar sadidu gawe bener sira kabeh
wa qaribu lan marko sira kabeh wa basyiru lan bungau sira kabeh wa lamu lan ngerti sira kabeh ana usak temene kelakuan iku layat khula orang iku layudu khilu orang lebokake ahadakum ing salah siji sira kabeh al jannata ing swarga apa amalmu ngamale amal wala analan ora ana utawi ingsun iku ila ayata madani kecuali yen to ngloberi ing ingsun sapa Allah Gusti Allah bima firotin kelawan pangapura warahmatin lan kawelasan. Dadi Kanjeng Nabi ngendika ngene. Awake dhewe kuwi kon gawe bener. Kon marep karo Gusti Allah. Wis pokoke urip iku abis wis kon gawe dengan seneng wae lah awake. Ngaji iki wis gawe seneng ora sampe men-men awake dhewe. Salah wis penting lakoni wis ngono iku penak awake. Ora sampe mikir swarga neraka. Salat aman swarga dak usah penting awake dhewe wis digawe seneng. Wae ngaji-ngaji, wae salat-salat, wae jamaah-jamaah. Itu undangan kudret mangga semua digawe seneng. Ora sampe pusing-pusing awake dhewe neraka apa swarga bias malah awake dhewe pusing pikir. Mergo Kanjeng Nabi kan ngendika, wa'lam la yadkhula ahadakumul jannah amal. Jadi Kanjeng Nabi ngendika, ngamalmu kuwi ora bakal mlebokake yang swarga nang awakmu tidak bukan karena amalmu. Wala ana ila ayatahu madani. Lan ora ana utawi aku kecuali ngloberi ing ingsun sapa Allah Gusti Allah. Wong sing bisa mlebu nyang swarga iku kejaba Gusti Allah ngloberi pangapura lan kawelasan. Berarti yang sing dadekke swargane menungso nang swargane Gusti Allah mangko niku mergo itu pangapurane Gusti Allah lan itu kawelasane Allah. Mula nek diukur nganggo ngamal awake dhewe iku pomo urip nang donya. Ngamali awake dhewe iku kanggo sang urip nang swarga paling cukup pirang taun tok entek. Cara awake dhewe lunga nang Jakarta nggawa sang pirang juta paling entek. Paling urip Jakarta pirang setahun umpamane entek. Ya nek wis entek ya bali kan. Entek ya bali. Nah, semono ka awake dhewe iku seperti iku awake dhewe iku sampe Kanjeng Nabi ngendika la yadkhula ahadakumul jannata amal. Ngamal ora bakal iso mlebu nang swarga. Kejaba wong sing iso mlebu swarga iku wong sing tobat ngapura lan itu kawelasane Gusti Allah. Mula senajan ngamali apik upamane wis ngamali manungsa kan ora ngerti kan. Kajar sanggon-gon mergo nggawa ora upane nggawa wis ngamal jariah sedekah yo ngaji yo jamaah wis ngono. Tapi mlakune iku ora kawan kocar kacir kawan tekan barawa ngono karek sepiro ngamale sak keranjang bukan sak cangkir. Kuwi sak cangkir kuwi nek upama reto kawelasane Gusti Allah. Gusti Allah mlebu swarga, walaupun swarga cukup padurang niku. Nek itu pangapurane Gusti Allah itu kawelasane Gusti Allah, walaupun satu cangkir untuk selamanya bisa hidup di surga. Ora usah pusing-pusing wae dhewe. Ngamal wis. Pokoke wong ngamal diteliti nganggo ilmu ya wis pokoke ngaji ngono wis. Ora usah maksa awake dhewe karo Gusti Allah penak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang-kadang aku nak muni, wah suruh ora puase ora nganggo as. Ngatur sapa? Wis pokoke kowe sementing kuwi anger kowe kok guruke ngaji wis. Elek-elek sithik wis penting wis ra apa-apa lah enggak. Nek terlalu kon wasi tenan iki kabeh manungsa ndak bisa. Maka manungsa iku ukurane beda.
beda muni buat nak wong sing angel lah bola kowe jiliting kon pasti kaya kowe sing mari yo ora iso kuwi beda nalari kok. Tapi insyaallah itu punya kamalasan. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Isa Suratul Masih utawi gancangane mlaku iku tudhibu ngilangake apa Suratul Masih biar kelawan hasanah al mukminah ing wong. Jadi melayune wong arep mangkat jamaah kuwi ngilangake kewibawaan. Senajan kene wis men nyantai, memang mangkat kene ku arep ora kene ya. Wong mlayu koyo samar ketinggalan mlayu sifat kuping. Kuwi malah ora seneng Kanjeng Nabi udah seneng. Karena apa? Tekan nggon ngrengos. Nek wis ngrengos akhire usuke kurang. Lah mula awake dhewe iku kusuk lah. Kusuk iku nek perbatasan sholat. Kusuk itu apa yang sebenarnya? Kanggone kelasé wong awam itu. Kusuk kuwi anteng sama dengan mirip dengan tumurina. Yes kusuk yes ngono kuwi pokoke anggere kowe iku ora ngeling-eling ngono wong babalan rokok iku. Dadi wong sholat kok ngingat iku wong adus berarti ora kusuk ngono. Ini nek ana wong adus awake dhewe sholat kok ana pikir wong adus ora ngingat iku berarti kusuk senajan atine. Lho mesti ukuran seperti itu. Nek kon sampai ati ndak iso ukurane wong awam ndak iso kan nanti. Sementing secara syariat awake dhewe kusuk yo anteng wis ngono kuwi. Jenenge kusuk bisa. Kusuk segitu iriya. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Abi Hurairah fil Jami'i dalam kitab Jami' ngan Ibnu Umar. Rawahu Ibnu Najari ngan Ibnu Abbas. Suratul Masih utawi ganjane wong mlaku iku tudhibu ngilangake apa surat baha al-wajhi ing wibawane wajah. Rawahu Abdul Qasim bin Basron fi amalihi dalam kitab amale Abdul Qasim. Mula maka jamaah ada usah melayu-melayu memang sekali ketinggalan wis nyate tekan nggon jawaban Abdul Aqran memanggil maka sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Sato'a mencorong apa nurun padam fil jannati ing dalem swarga. Fakila mengko den ngendikake mari kopo hadza utawi sato'a. Faidan mongkari kalane kila wa utawi nur iku min sahri khawroa saking untu ngarepe widodari dohakat kang guyu sapa khawro fi wajhi ujiha ing dalem wajah bojo lanane khawro. Dadi widodari ku nang guyu nang ngarepe bojone iku mencorong metu sinare. Nah itu dari nikahan kalau guyu metu gudai ya. Jadi upane malah metu. Bismillahirrahmanirrahim. Serban mangan kacang, permuan gemblong. Perawan karan dalu guyu malah muncrat kabeh. Ora metu sinare malah metu remuane. Rawahu al-Hakim fi Sunnah dalam kitab Sunnah. Nang Mas'udin Sa'adatun utai bejo iku li ibni Adam akadi ibni Adam akadian Adam iku salah suntul wasakawatun utai ciloko li ibni Adam akadian Adam iku salah suntul famin sa'adat ibni Adam iku setengah saking kabejanian Adam utawi kabejanian Adam azal-zatu sholihatu utawi bojo wadon kang sholihah. Wong lanang duwe bojo wedok sing apik wis bejo tenan pokoke.
bejo tenan kowe. Wal markabus sholihu lan tunggangan kang apik, tumpah sing apik, api-api awake dhewe karek numpak dipanjang mlaku sampe. Wis apik tumpah. Arep kurang apik piye wong ditumpahi kok. Kono digenjot siji bedanya, joki api, siji beda lawas, joki ora api. Tapi sama-sama dulu ke mesin dilebono, padha-padha mlaku kan sampai tujuan. Wal markabus tumpah jenenge. Wal maskanu lan omah alwasiku kang jembar. Dadi anggere wong duwe bojo wadon sing salihah, tumpahane apik, omahe jembar wis pokoke bejo wis pokoke bejo. Cara ngendikan kanjeng wasakwatun utai ciloko ling Adam kaduan Adam iku salah sutel. Almaskanu yo omah asuku kang ala. Wis omah elek. Wal manatu lan omahun asuku kang ala pakertine. Wis omah elek. Sing nggoni pakertine elek sisa. Wal markabulan tumpahan asuku kang alis tumpahane elek sisa. Nasib rawahu atau yalisingan sabit safarul mar'ati utai lungane wong wadon mana abdiya sartane kawulane mar'at iku doyatun kasio-sio. Rawahu al-Bazaru kan Ibni Amr sang yuno siro robbaka ing pangeran ira al-afiyata waras wal mu'afata lan pangapura di dunia di dalam dunia wal akhirati lan akhirat. Fa idza utita mukari kalian den wei sira al-afiyata ing waras di dunia di dalam dunia wa ataitaha lan awet panjenengan ing afiyah fil akhirati ing dalam akhirat. Fakot aflahta mongko temen bejo sapa sira. Dadi wong dikai waras, kan dikai ngapura wis bejo dunya bejo akhirat. Bejo dunya bejo akhirat. Nan ana sing sal nyuwuna sira Allah ing Gusti Allah al-afwa ing pangapura wal afiyata lan kewarasan di dunya wal akhirat. An Abdillah bin Ja'far Salman utai Salman mina sanging ingsun iku ahlul baiti ahlul bait. Ngan Umar bin Auf Salman utai Salman iku sabiku Faris bin Sa'din ngan Hasan Mursalah. Salim ulu salam alaiya ing atas ingsun sapa malakun malaikat sumakola nuli ngendika sapa malakun liman ingsun lam azal ora leren sapa ingsun iku istadzan amri izin sapa ingsun Rabbi ing pangeran ingsun filako iki ing dalem tetemu panjenengan. Filako ika ing dalem tetemu panjenengan. Hatakana sehingga ono opo hadza iki zaman. Au in adana utawa mangsane izin utawa mangsane aweh izin sapa Allah lima ingsun. Wa inilah satu ingsun iku abasyamuka bebunga sapa ingsun ing panjenengan. Ana usah temen kelakuan iku lain sauraono sapa ahadun wong siji iku akroma luwih mulya ngalallahi ing atas Allah mingka saking sira. Dadi malaikat sowan Kanjeng Nabi ngaturke salam Gusti Allah awa izin terus ngendika absyuka ana Gusti Allah bebunga marang panjenengan Kanjeng Nabi lain sahatun akroma Allah. Ora ono menungso salah siji menungso sing luwih mulya tinimbang panjenengan.
Rawahu Ibnu Asakir an Abdurrahman bin Umar. Salu nyuwun sira kabeh Allah ing Allah al-firdaus ing swarga firdaus. Fa inna muga satemene firdaus iku suratul jannati pusere swarga. Wa inna ahlal firdaus lan satemene ahli firdaus iku yasmauna ngrungokake sapa ahlal firdaus abyatul nasi ing suarane naras ing suarane